menenang wayawangi ngajak kanca disengili nyatar mobil turunan yang dilakoni pancen seneng karo nyawang bakule kopi monggo mas tapi ini sambil ditumbasi kopi hitam kopi susu Bang sore monggo sami dilarisi aja kuatir penuh semesem karo selfie la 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 Gowang ayu kopimu pancen mairel sasalamu wong wadon sing ganel Yalon dhisik bayar kering ora rewel ora mokalake wong lanang padha kajantel Persuan mas sampun langganan kopine aja galalin karang aja kajakan sakti iya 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 Magesi Sampah, Banyumasan. Merasa mensekami moga-moga pada lancar rezekini sayo sayo sing sayo sing rukun krimping swarane sejaran gepang iya iya iya
aku kelingan dua pepadi bapak Sianto buka kau kangen Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggi malih wonten ing Desa Kunci Kecamatan Sidareja Kabupaten Cilacap. Inggih. Senajan menika wonten wulan September ning momene merengeti dina kamardikan lho, Mbak. Inggih. Kaping 80 tahun. Nggih. Bersatu berdaulat rakyat sejahtera Indonesia maju. Napa malih sampuripun beliau Punden kula Bapak Kades Satrio Sakti Wibowo menjadi kepala desa. Tepuk tangan buat beliau. Inggih. Yang bareng ngambangene mau jan mandan pangling, Gus. Panglingnya kepriwe Mas Gare? Pembangunannya maju pesat. Contone Tambah maju ya segala bidang. segala bidang. Dalane apik, Dalane apik. pertaniannya subur. Nggih. Perekonomian gena maju. Meningkat. Meningkat gena. Nyatane wengi kiye an acara be wargane pada urunan. Tepuk tangan. Jen, seneng ya. Jadi swadaya karo dibantu nang para donatur, Gus. Oh niki. Iya. Nggih, Utawa samirun. para ya samirun pada bae. Nggih. Samirun maksudnya sami-sami urun. Nggih, iuran. Berarti anggar kaya kuwi nang ngaring kene, Ya. perekonomiane gena maju, kerukunane kuwi diutamakan. Leres. Persatuane kompak. Nggih. Contone wengi kiye lho, warga masyarakat kumpul nang lapangan, tepuk tangan. Kenang wajang silaturahmi ya, Gus. Leres nggih. Wong anggar gelem silaturahmi siji ngedona bilahe ping pindho ngedekna rejeki. Nggih. Min. Ngeraketna tali ning paseduluran. Nggih. Pancen Bapak Kades ki anggar jaranyong pas karo asma minangka gada. Bisane Satrio Sakti Wibowo. satrione. Satria genan duwe jiwa satria, bangun desane ora duwe pamrih. Tepuk tangan buat beliau. Nggih, Jen. Jiwa satria kuwi anggar mbela bangsa, mbela negara ora duwe pamrih. Nggih. Ping pindho sakti. Sak Sakti kuwi tegese duwe pendirian sing kuat. kokoh. Asal bener mesti wani ngadepi masalah nggo kemajuan karo Desa Kunci. Tepuk tangan. Nggih. Wibawa kuwi duwe kawibawan, Gus. Wibawane Sing jenenge wong kuwi anggar wibawa kuwi ora digawe-gawe lho. asli. Asli. Wibawa kan ana werna loro. Pernah loro sing siji. Siji wibawan wedi bandane akeh. Iya. Ping pindho wibawan ning karena asli ditresnani warga masyarakat. Oh nggih.
Lah sing wibawa ngremung karena banda nang ngarepe bisa etok-etok manut ning nang mburine jebulan ning iwi-iwi. Oh, niku karena banda dunya. Karena banda. Nggih. Nek asli Nek asli murni. wibawane murni. Dadi pinuju desa kene mbangun nyatane antarane Bapak Kades Nggih. dibantu perangkat desa, Nggih. dibantu lembaga desa, Nggih. dibantu tokoh masyarakat, Nggih. tokoh pemuda Karang Taruna. Nggih. Sayek seko kapti mbangun desa kunci, muga-muga sing wis maju tambah maju. Amin Allahumma. Amin. Amin. Kowe sing jenenge wibawa temenanan. Nggih. Mulane nyong nyawang be seneng kemutan biyen tau ditimbali nang kene. Tahun pinten? Lah wis kelalen duit entek. Ora enteng duite wis ditabung. Tahun pinten nggih, Pak? Pinten Pak Kades? 2017 apa 19 nggih? 2017 ngendikane Pak Kades menika. Kenti si cilik mbiyen. Wih, iya, Mbak Kenti siki ya Esiko. Sindenku mbiyen terkenale tua-tua. Jumlahnya Penayagane tua-tua. Terus Iya. iki bar corona sindenku terkenale nom-nom. Semawang. Cantik-cantik. Matur nuwun. Penayagane bujang-bujang sing bujang cung jajal. Jongjang bujang. Sing dhuwur Oh nggih. iya ya. Rapat. Mangga Bapak Ibu milih mawon mbok kepen duwe mantu penayagan nggih mangga. Nah, iya sregep nyambet gawe lho penayagan Sekar Bimas. Promekot. Mulane jan seneng nyong nyawang desa kene. Nggih, Dadi bombong. antarane ulama umaroh karo umate kuwi bersatu temenanan. Muga-muga ya Gus. Ya. Saking senenge nyong nyawang kemajuan desa kene munggah bae Bapak Kades ngesuk dijunjung maning nang warga masyarakate meneruskan perjuangan membangun desa kunci. Semoga semakin maju. Amin Allahumma. Amin. Semakin baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma. Amin. Amin. Jan temenan nyong asal dadi wong kene noblos maning. Iya, men ditanggap sih. Ya iya wong dalang kena men ditanggap. Ya iya pada karo nyong. Nyong nang kene duwe adi lanang, Sinten? Mas Dalang Turiman. Oh, nika sing lenggaten Gensor. Iya kan Segara Langu. Ya dulure nyong kae. Cipari. Nyong Cipari ya. Nggih. Segara Langu. Sekara Langu. Juga yang luar biasa Bapak Iman Subagio minangka Kesra, Nggih. Pak Sekdes Samsul Sani, ugi kaur keuangan Mas Dio, dan segenap panitia yang luar biasa. Kanthi pertemuan dalu niki muga kula lan panjenengan sedaya dipun paringi berkah nggih Bapak Ibu. Amin. Panjang yuswane murah rezekine slamet dunya lan akhirate. Amin Allahumma. Amin. Ya wis bulan September ning acarane Agustusan tambah regeng. Ora apa-apa. Nggih. Jajaran Forkompicap girawuh bagus. Kados to? Menika nampi pangestu saking Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil. Nggih. Ugi para kepala desa sak Kecamatan Sidarja kathah ingkang rawuh. Inggih. Leres. Kecamatan Gandrung ugi wonten ingkang rawuh. Leres. Penggemar hoahoe rawuh napa mboten? Niki ten pundi Pak? Kades Rungkang Pak. Pun kondur nopo lagi ngopi? Oh wonten wingking halo Pak. Nggih. Beringin Harjo Karanggedang ugi teh. Salam hoahoe. Jelas. Niki Bapak Saryo Pak Kades Karanggedang mangke nggih ngersake Caping Gunung. Cocok. Katur Forkompicap Kecamatan Sidarja, paguyuban Kades Kecamatan Sidarja dari Bapak Kades Susanto. Anu ki Bapak Kades Hasanan saking Beringin Wringin Harjo. Gandrung. Ya, pokoknya mengko diaturna kabeh nyong sengaja gara-garane gasip men sindenku nembang kabeh. Nah, kudu nggih tekan batris. Sadurunge jajal men semangat sindene ngadeg kabeh khusus wengi iki. Sedaya. Ora tek pilih-pilih pokoknya kan trismi Mbak tekan Trismi. lor dewek ngadeg. Biasane nang kana-kana ya ora, ning wengi iki nyong khusus saking senenge golek gara-gara gasik sing paling seneng apa? Terang. Nah, arep rei maning. Dadi anggar terang kuwi bakule dadi laris. Laris. Ngero bakule laris. Akeh sing tuwak. UMKM meningkat. Amin. Ayo kowe Wis, mantep. ngadeg kabeh pokoknya tanpa kecuali pokok. Wis ngono pada gede-gedean bokong. Kayak ganti ora asli ganti lah.
Kayak tas kresek disawang. Ngertrismi lah asli kan. Asli teman. Deska asli. Asli dong. Nggak kentian nu gabes kayak ini lho. Ya lo nyek kepengen ngemek apa? Ya tek mek Hah? Pak. Oh asli Pak. Asli? Kowe mek nah Hendi. Hendi. Dari Mbak Eka ya asli. Asli loh Pak. Ayu. Ayu asli. Rini. Asli. Ini asli. Sikus. Allah dodong jonte pada dodong asli karo. Mbak Ayu jonte. Jonte kafe yang mburi. Lagune sing ana maknane ya. Ya. Inna sholata tanhanganil fahsyi wal mungkar, jatine salat kanggo nyegah tumindak ala lan mungkar. Buka saking kendang monggo. Armina semakin lihat. Ayo eling Teguh Pramu Sidul Kotoman Sri Baniah Mujahir Kamilin Yogya Sri Baniah Marwoto Sukri Bijak Suheri Adit Sukomulyo Nomi Mutak Pangat Adi Ahmad Munawir Sekar Bima Semakin lihat Waranggono is the best Sekar Bima. Oke. Sakare
Kades kan jenengan kulaturi bawa caping gunung. Nggih. Menika saking paguyuban kepala desa sak kecamatan Sidareja. Siap, nggih. Saping gunung niku lagu sing penuh perjuangan, dadi berjuang nggo mbangun desane, nggo mbangun kecamatane, nggo mbangun Kabupaten Cilacap lan mbangun negara Indonesia bersatu berdaulat rakyat sejahtera Indonesia maju. Nggih, luar biasa. Salami katur Pak Kades Satrio Sakti Wibowo. Nggih. Jenggeleng ya, Des. Nggih. Kaya apa dijenggeleng? Nyong bae sing cilik kuat apa ora? Kuat lah, gamelane be super power. Temenan. Asal ora super power nggo bladekan pada tugel. Tugel. Penayakan golek nabu kaya belis. Mangkute dhuwur-dhuwur. Rosa-rosa. Bujang-bujang madange be rosa-rosa kon ya. Karena nabu kon junjunge mesti dhuwur banget titeni bae titeni. Ayo. Saben bengi. Nabu esen dhuwur sirah jajal gamelan junjung disit. Ancang-ancang. Anjang-anjang. Nyawa. Sagendere kayaknya. Ya ora luwes. Ki sih, melu apa ora Gambange gambange? iki pokoke tibane. Ketuk. Ketuke ngantem 96. Aja ngayem-ayem. Oh. Oh, tak pecat mengko batine pada junjung tampung malah. Ke Malah junjung sendok. batine nampun junjung sendok. Orjene kaya kiye, dadi kan. Senteme kabehan pokoke tanpa kecuali. Sulinge. Ke luar biasa. ya asal gamelan rongsokan wis tugel. Lah, gamelan rongsok nyambut gawe ya ora dadi. Umpamanya lagi ngomong ki kan berarti udu rongsokan. Oke, Iya. wis ayo turna nyong ya turna jleng. Bok, kayak belis boleh nabu. Top. Jos jis. Nah iya maksudnya kayak belis ki udu sing kayak belis wong maksudnya semangate kayak gitu. Yen memajang Bisa-bisane nabuhe semangat iki ora disoting kok gumun kune. Yo, Nyong kepengin merurudin golek nabu kaya ngapa. weh, di zoom. Ayo zoom. Kembang baik. Weton gunung. Pacitan Sarawi. Kowe om panasodan terus ketoprakan sing dadi ketoprak njaluk tulung Irma gandrung karo plunthuk. Apik kayane lho. Nyong mbane. Tak warai ya Des dadi mbane. Lah kok plunthuk genteni pelong sedela. Lakone apa lakone? Kamandaka Cipta Rasa critane kok plunthuk dadi kethek njaluk aliyane. Ayo tek, ketek. Engko dis. Kudu manut kowe, Duk.
Ya, Kayak pender diarah ora arah setuas. angkut lah. Wah ngesin di. Ayo dandan lutung disit. Panas. Pan. Dene guyu nang apa? Mboten dadi kemut. Wangger guyu kakak. Panas. Udan. Irma jumeneng. Mas Blundu jumeneng teparai maneh. Wis maneh. Mbok keteke. Masa kedakan kok? Ya iya keteke, Bang. Ya kelemik siji maning. Yayi Cipta Rasa. Diajeng Yayi Cipta Rasa. Ana apa, Kakang? Ana apa Kakang Mas? Pun Kakang tresna karo si Adi. Pun Kakang tresna marang si Adi. Kira-kira rasamu kepiye wong Adi? Kira-kira rasamu iki kepiye wong Adi? Kula nggih tresna, Kang Mas. Kula nggih tresna Kang Mas. Lair tanda sing batin. Lair tanda sing batin Kang Mas. Upama pun Kakang gambarake sliramu dadi kembang. Umpama aku tak nggambarake sliramu ki tak dadekke kembang. Lah panjenengan dados menapa, Kang Mas? Panjenengan dados menapa Kang Mas? Aku kan dadi kumbange. Arep ngopo Kang Mas? Tak ngisep sarining madu ana ing kembang kuwi tadi. Moh Mas mbok ngentup. Aman apa ora Her kira-kira Her? Aman. Sing nang omah aman. Aman wis Aman. turu tenan. Mbok ngentup. Mbok ngentup Kang Mas. Ora bakal ngentup. Wajiban ngentup ya ora lara. Oh, ya ora lara wong anu cilik entupe kok. Bolane. Bocah be semeno mbu sepit be burung kowe. Bolane ku. Amun sepit Her. Pun. Sepit durung, Her. Pun. Burung lah tiliki jajal tiliki. Masa ditiliki ya ampun. Cilik-cilik kok dadi penayagan. Ngetut naramane. Kakangnya anggit, Bok. Yo, nanging mbok nganti ketenangan, Kang Mas. Kepripun, Pak? Nanging mbok nganti ketenangan. Nanging mbok nganti kadenangan Kang Mas. Prayogane dadi lutung. Prayogane dadi lutung Kang Mas. Warai Des, kowe sing ngapak Des. Kae lutung Gusti Ayu. Kae lutunge Gusti Ayu gagah apa ora? Wong lutungnya ora gagah. Sing penting nguk-nguk lutung ora kena ngomong. Jajal ditakoni. Tung lutung. Kowe tresna karo aku ora lutung. Teneng kur nguk-nguk tok ya. Ya lutung ya ora bisa ngomong. Nek sampean tresna karo aku meh aweh nopo Kang Mas? Deleng nak Ir. Ya saru. Ora Gusti Ayu, ora Baleni saru. baleni ngurung-ngurung. Baleni, Jajal, jajal. Baleni. Sing alon lutung. Meh aweh napa? I cilik. Ya jadi omong aja gue mau akhiri kuriku diomong cilik. Ora anu mungil iku dadi. Ketek mungil. Biung-biung. Kepripun? Tegese apa? Kue tegese lutunge arep awe ali-ali nggo jenengan. Pantesan li kayak cilik banget ya. Iya. Arep awe apa maning? Arep Asal mukri ya kaya beruk gede mukri. Kuwi jering dadi lutung ki ya cilik. Mukri ngesuk genteman.
Ora Pak. Njur arep aweh apa meneh Lutung? Oh, Ya, tambah gede, gede nggih. nggih, tambah gede. Langsung sing karo gawe nuku. Nek kue Tegese jenengan tegese niku arep diawehi gelang. Oh, gelang. Arep aweh pira? Pira arep Lutung? aweh pira gelange? Pira jal? Pira. Pira. Tangane. Tanganmu jal. Telu. Lah anggar garap nikok nakatok bahasa Nek Iran arep- syaratnya kepriwe jar. Nukok nak katok. Ceritane Arep Lutung pripun, yo, Lutung? ceritane Lutung kan orang ngomong Priwe? nikok nakatok. Cincing disit. Katok. Kue katok gowong apa nggo lutung? Nek katokku mburine bolong. Hah? Apa gue? Buntut. Oh bolongnya ngarep. Lembuk buntute nang mburi. Mbok Lutung buntutnya nang mburi. Anu bercabang apa? Das kamaning bercabang ya ora mungkin buntut tetep nang mburi. Ana mas. Sing ngarep kudu buntut. Apa sih? Ya apa takone dia kadal ya kena. Kolor. Ih, Kolor nglawer. gonyong. Krungune sejen. Niku lutunge saking tresnane ring Doro Ayu diparingi gelang kali ali-ali. Malutunge mendem barang disemprot barang. Setua saya kudu kejebur. Pun kakang mundut pamit yayi. Jajal lutunge kono Bang panas udan. Bang, Panas udan Main wis. udan panas aling-aling Mendem. caping gunung Tambani Des, tak detak. aduh. Ayo, semprot. Ora apa-apa, kelambine. Ora apa-apa. Umbene ya kena Des, umbene. Umbene. Umbene bae. Oke. Men mari. Joget pleno yuk. Joget disit, sakilan. Dimarem, Aes, aes, cakilan. Jadi kamu pinter. Semprot Des. Ora apa-apa. Pelawak. Tegel kudu. Umbene. Ora. Satus. Malah dilek dewek. Sikus wani nambani. Tambani Gus, semprot Gus. Malah dilek dewek. Ya ki pawange ki. Gue kejebur pak. Ora masalah. Indang kuwi bebas.
Sarang nggonku malah guling. Ya, kan ngisor, kan ngisor. Kan buri, kan Ayo buri, kan semprot. buri. Ora maring kok. Kan buri. Mendem gue arep dikapakna kudu manut. Wah, kayak gue kan main. Golek duit gue. Burung mari. Aja dilek dewek menindange lunga. Ning Her, caranya ora terima Her. Bales. Sapa gawe nganggo. Sapa nandur ngunduh nyemprot batire kudu gelem disemprot. Heri gejebur sing marekna gejebur sikus. Iya. Sikus kudu gejebur. Iya, Heri satu Pak, kejebure Pak. Yang kuasal kowe gejebur Oh iya, satu. oke. Ya, kejebur ya. Pokoknya Her. kudu males. Ya, kejebur. Cocok para penonton. Ya kudu males wong lanang masa kalah nang wong wedon. Oh iya iya. Males ya Her. Oke. Kudu ora terima Her. Ya. Siku sing mendem, Heri sing dadi pawange siki genteman. Oke. Ijolan siki Ya. paling gagang. Sapa gawe sogindang. Nyosor jare Her. Kon milih ngisor. Ya jangan temi wong boleh mendem Gus lah. Antem temenan indange galak. Sogindang Her. Kayak Gilang ya. Ora apa-apa. Kowe nembang cempol-cempol apa? Aja guyu Gus. Masa pokoknya mendem. Kudu males. Mendelik. Kejebur, wales kejebur. Umber. Ngibing cakilan Gus. Gus. Heri ngesuk angger prayer ngapa Oke, kowe disangoni 100 miki Her nang Pagdalang. Sair biasane ngafe karo bojone. Arep nggo Duwe ngapa? bojo urung bujang. Oh iya bujang esuk kowe wis disangoni arep nggo ngapa? Sekang Pagdalang bilang Lek disit, Her. apa? Lek disit. Akeh banget ya Her melase. Ngesuk prayer arep ngapa Her? Plesir ngendi Her? Takoni nang Pagdalang. Jere kok nyembra pendane. Semaur disit kan ke ngesuk prayer arep plesir ngendi kan penting. Nah, Apa maning bujang. Nah, sangune wis akeh ya. Tambahi satu. Weh, ora ngapa-ngapa. Plesir ngendi ngesuk? Weh, Niliki laut, Pak. Niliki Horing pesisir. Nggih, Ya wis pesisir ngono. pantai. Tambani maning siku. Yo. Medem maning medem. mbok lah kelalen. Gus, Ya. Kok. mangkate maning tanggal pira? Heri ngerti catetane. Oh, Heri ngerti mergane anu ngesuk nang dia Her sing tanggal 18 kan ki prei patang dina. Terus ngesuk kan kayane mangkat maning tanggal 18 nang di Mas Heri? Nang di ditakoni. Saru ke ditangleti nang Mas Bawor. Saru ras maur. Tanggal 12 nang Wonoharjo. Oh, nang Wonoharjo. Oh, wono mendem maning. Padha karo gubuke nyong. Wonoarjone sebelah ndi kan aring nggonmu kan lapangan mengendi takon. Weh, Wonoharjone sebelah ngendi ngenjang Pagdalang ngarep tindak kasih. Rika kan Wonoharjo. Acarane apa ngesuk? Tanggal 12. Weh, Wonoharjo masa orang ngerti lah nang desane dewek. Apa Her? Lek disit. Kayak ngelek kae. Bareng kapurung Her. Baru Wis Warga bareng Banyu. urung. Serindil kok ya. Satu se